Wong wadon sing kudu dipidana pati mau ora ana liya kejaba Renuka ibumu. Ya kene kudu babu Renuka ingkang lampa pidana. Kowe mau wis aku. Wah. Apa wis ditimbang diteliti dosane Kanjeng Ibu dene bakal pateni. Turta aku sing kudu mateni sibu. Jurutani. Anane Koko Prabu wis nibake paukuman kang mengkono mau wis ganep. Bukti-bukti mah seksen. Dasare wis medal. Wis ilang rasa kamanungsan ibumu. Mula kang saka kuwi tindakno aja medake. Kene kudu aku sing nindake kowe mau wis ago. Yen nganti kowe mbanci ndemban siladan iba kaya ngapa lok ing akeh. Kowe arep nganti aja mbok gondeli. Kowe arep nganti ngerti yo kae Kanjeng Ibu ingkang nglairake aku lan kowe Yedi. Kowe linga Jamadagni. Jamadagni ora mbok tindake tetel kasatriyanmu.